Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi katinggalan tindak wae ora numpak taksi wean apa ora wedi timbangan ngger kula ngancani rada kapotan yen burun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mengke kula opai apa topel wong lekan kelek ngomongan niki belanja napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula mas sampean ampun ku jiwa kula rangga anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja ning Semarang prawan rondo sing penting jek sregep goyang ning Semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng jo sumalang nadyan rondo dijamin kempleng tenane asik. Pundi Mbak Ayu pada tindak pundi katinggalan tindak wae ora numpak taksi wean apa ora wedi timbangan ngger kula turun ngancani Leresan mas alias kebetulan belanjane kadang rada kapotan yen burun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mengke kula opai opo topel wong lekan golek ngomongan niki belanja napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula mas sampean ampun ku jiwa kula rangga anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja ning pasar Demak rawan rondo sing penting rasane penak ning Semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng jo sumalang senajan rondo dijamin kempleng asik kempleng lho mas matur nuwun makasih.